Hindu kuwi agama populer kaping pisanan sing teka ning Jawa, kang nerusake kepercayaan masyarakat sing wis percaya ing babagan roh lan kekuatan gaib. Agama Hindu teka ing Nuswantara udakara abad 4. Pratandhane yaiku awit mecungule kerajaan sing corake Hindu kayata Kerajaan Kutai ing Kalimantan Timur, Tarumanegara ing Jawa sisih kulon, lan Kalingga ing Jawa Tengah sisih lor. Iso dimangerteni yen awitane kerajaan Kalingga kuwi nganut Hindu. Kerajaan iki nembe nganut Buddha nalika Ratu Sima seda lan wiwit kena pengaruh saka kerajaan Sriwijaya sing ngrembaka lan nganut agama Buddha. Putu buyute Ratu Sima aran Sanjaya didaulat kanggo nerusake kejayaan kerajaan Kalingga lan banjur lunga saka kerajaan Sunda Galuh kanggo ngopeni kerajaan Kalingga sing nalika kuwi wis ringkih lan wis pecah. Saka kekuatan sing diduweni saka sisa kerajaan Kalingga, Sanjaya ora nerusno jeneng Kalingga ning milih ngedekno kerajaan anyar aran Mataram Kuno utawa uga dikenal aran Kerajaan Medang. Medang utawa Mataram Kuno sadurunge jaman Dinasti Syailendra kalebu kerajaan Hindu. Mula budaya lan realitas intersubjektif Hindu uga ngrembaka ing wawasane wong Jawa nalika kuwi. Memedi, demit lan lembut versi Jawa nalika kuwi akeh dijipuk saka realitas intersubjektif wong India, kayata saka kisah Mahabharata lan Ramayana. Peradaban Hindu kuno saka warisan Sanjaya sing isih awake dhewe deleng nganti saiki yaiku peperang candhi ing tlatah Dieng. Ing kene uga ditemokake prasasti sing duwe angka taun 808 Masehi, yaiku minangka prasasti tuwa sing nganggo tulisan Jawa kuno. Uga ditemokno sawijining reca Siwa sing kekarone saiki disimpen ing Museum Nasional Indonesia ing Jakarta. Saka sumber-sumber sejarah kuwi mau durung ana sing iso nerangake wujud memedi, demit utawa lelembut. Nanging babagan mistis tetep iso ditemoni, iso diterangke, yaiku ing babagan dewa sing disembah lan atribute. Rujukane yaiku prasasti kapunuhan ing taun 878 Masehi sing nyebutake yen Dieng kuwi Kaliasa. Kaliasa yaiku puncak gunung suci ing Himalaya. Manggone Dewa Siwa. Dadi Dieng kuwi minangka swargane utawa omahe Dewa Siwa. Mula sing diwedeni wong ing jaman kuwi dudu memedi utawa demit, nanging ya Dewa Siwa. Dewa Siwa oleh akeh penganut tinimbang dewa Trimurti liyane kayata Wisnu lan Dewa Brahma. Siwa kuwi dewa perusak, Wisnu kuwi dewa sing ngrumat lan Brahma kuwi dewa sing nyiptakake. Saka kene iso dimangerteni yen ing jaman dhisik, babagan sing dianggep iso mbebayani tumrape keselamatan kuwi luwih dianggep penting timbang liyane. Kalebu memedi sing mung iso ngageti lan medeni kuwi ra penting. Dewa Siwa dianggep luwih penting lan luwih medeni tinimbang memedi. Babagan kawruh demit lan memedi ing perspektif Hindu iki mengko bakal tak lanjut luwih akeh ing era sawise Medang, utamane ing jaman Majapahit. Saiki lanjut dhisik ing jaman Mataram kuno, era Dinasti Syailendra sing nganut agama Buddha. Agama Buddha mlebu ing tlatah Nuswantara, jarake ora suwe sakwise agama Hindu mlebu ing kene, yaiku ing udakara abad kaping 5. Dene kerajaan Buddha pisanan sing ngrembaka ing Nuswantara yaiku Kerajaan Sriwijaya sing ngadeg ket abad kaping 7 nganti taun 1373 Masehi. Ngrembakane Sriwijaya iki uga dadi ngrembakane agama Buddha ing tlatah Nuswantara. Kalebu ing Jawa sing nalika kuwi ana ing era Kerajaan Mataram kuno. Kaya sing awake dhewe ngerteni, Prabu Sanjaya kuwi agamane Hindu Siwa. Ngetrene agama Buddha ing jaman kuwi ndadekno Rake Panangkaran, Raja Mataram kuno sawise Sanjaya uga nganut agama Buddha Mahayana. Lan banjur Rake Panangkaran milih mundur saka tahta kanggo dadi biksu Buddha. Iki kecathet ing prasasti Abhaya Giriwihara ing taun 792 Masehi. Kerajaan balik ing corak Hindu maneh ing era Rake Panunggalan. Sawise kuwi rajane ganti Rake Warak sing uga nganut Hindu Siwa. Banjur pindah dadi kerajaan Buddha yaiku ing jaman Rake Garung utawa kang luwih populer kanthi asma Sri Maharaja Samaratungga sing asal-usule saka wangsa Syailendra. Era Dinasti Syailendra iki ninggalake warisan bangunan sing kawentar nganti saiki yaiku Candhi Borobudur. Mula kanggo menehi gambaran sing pas kanggo mangerteni kapercayan Buddha
budaya mistis lan kalebu piye wujude lelembut ing jaman iku, ora ana panggonan sing luwih lengkap kanggo ditekani kejaba Candhi Borobudur. Nalika ditemokake, Candhi Borobudur akeh ketutup lemah. Kalebu sawijining relief sing aran Karmawi Bangga. Merga alasan konstruksi lan liya-liyane, relief iki pungkasane diuruk lemah maneh lan ora iso dideleng dening pengunjung nganti saiki. Nanging sadurunge diuruk, relief kasebut sempet difoto dhisik dening Cassian Cepas ing taun 1890 nganti 1891. Relief sing cacahe 160 panel iki kanthi umum nggambarake babagan karma. Saka kene awake dhewe bakal iso oleh gambaran luwih cetha soal piye kapercayan wong-wong jaman kuwi kalebu soal lelembut. Relief Karmawi Bangga kanthi umum jelasake yen saben tumindak manungsa nalika urip bakal njalari wujud laire sakwise manungsa sing nglakoni kuwi mati. Wong Buddha percaya reinkarnasi. Wong ing alam donya iku sakwise mati iso lair maneh dadi wong sing ayu utawa elek, sugih utawa mlarat, bodho utawa pinter, dadi kewan utawa dadi manungsa, uga iso dadi raja utawa malah dadi lelembut. Wujud lelembut ing urip sabanjure iki maceme akeh. Iso dadi demit kaliren utawa preta, iso dadi minangka asura lan liya-liyane. Dadi nasib apik utawa ala ditentokake dening tumindak manungsa kuwi dhewe utawa karma nalika urip sadurunge. Hukum karma utawa hukum sebab akibat diterapake kanggo saben wong, mbuh kuwi ratu, para priyayi, pendhita utawa rakyat jelata. Ulangan Karmawi Bangga negesake yen saben tumindak mesti ana akibate. Salah siji panel sing kanthi gamblang jelasake babagan demit yaiku panel nomor 95 sing nggambarake anane preta. Preta utawa peta iku yaiku sawijining demit sing keluwen utawa demit kaliren. Dadi ing kawruh Buddha iso dimangerteni yen demit kuwi mula bukane saka manungsa sing urip sadurunge nglakoni tumindak ala. Iki penting kanggo disorot merga konsep iki bakal beda karo konsep agama-agama sabanjure. Kanggo acuan, awake dhewe iso ndeleng ilustrasi saka bab 4 ing kitab Sadharma Tiupastana Sutra. Kitab iki luwih detail njelasake yen setan keluwen utawa demit kaliren kayata sing ana ing relief Karmawi Bangga kuwi jinise ana 35. Sing unik yaiku ana uga setan sing senengane mangan idu lan setan sing senengane mangan bocah utawa menungso. Dadi apa wong Buddha Mahayana ing jaman Borobudur kuwi percaya babagan lelembut? Jawabane ya percaya. Ing agama Buddha, hantu, setan utawa lelembut kuwi diarani preta utawa peta, kaya sing tak sebutake mau. Saka istilah preta utawa peta iki, aku nemu ringkesan saka kitab agama Buddha liyane sing khusus mbahas demit tok yaiku jeneng kitabe Petavatu. Ringkesan kitab Petavatu kuwi kaya ngene. Yen ana wong sing tumindak ala banget nalika urip, sawise mati dheweke bakal dadi memedi ing urip sabanjure. Cara kanggo mbantu dheweke ben iso reinkarnasi maneh ing wujud sing apik yaiku kanthi nindakake kabecikan sing diatasnamakna jenenge memedi kuwi. Mengko dheweke bakal bisa pindah menyang alam sing luwih apik. Ana pirang-pirang jenis memedi miturut agama Buddha. Pembagian jenis memedi ing kitab iki dasare yaiku jenis panganan sing dipangan lelembut lan uga wujude. Kayata ana memedi sing spesialis mangan idu utawa riya. Dadi nek ana wong sing idu ning dalan, demit iki bakal langsung dilatih idu kuwi. Ana uga memedi sing spesialisasine mangan tai. Lan ana uga memedi sing spesialisasine mangan energine manungsa. Ana memedi sing cangkeme suwek lan ana memedi sing kaya korban kecelakaan. Nek sing cangkeme suwek iki amarga nalika isih urip cangkeme ra iso diatur. Nah, jinis, rupa lan modele mestine ngacu marang kapercayan lan budaya sing dianut ing jaman kuwi. Dadi sandangane, pacakan rambute mestine padha karo menungso ing jaman kuwi. Kuwi soal wujud memedi ing kapercayan Buddha sing akeh dianut ing jaman dinasti Sailendra ing Mataram kuno Jawa Tengah. Matur nuwun wis gelem mirsani nganti pol. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.